Get-geti ya Allah. Bocah ki iso kaya ngono lho kok iso. Kok pinter men kok diet ngono. Rada rene seneng aku ya Allah ya Allah. Kowe nyapa? Pinter joget sapa sing nguruki? Hah? Nguruki sapa? Kang Mus. Kang Mus ki sapa? Kang Mus e. Piye to ki? Ana jenenge Mus e. Walah. Lah liyane joget menak kok kowe nginang ngene tok iku lho karepmu lho piye? Nyapa? Ket ora iso joget. Mosok sik ngisik sik. Tak warai joget gitu. Lepas aja tegang. Kowe ketok yo mikir apa ngono lho ya. Domer ada dhuwit sangono to. Iya tak sangoni. Mbak jebokno dhuwit, Mbak. Mbak Lina ngono, Mbak. Ini jajal, heeh. Adep rono. Adep rono kan nang mburiku kene lho. Lah tangannya lepas. Lemes, plak. Yo ben tok bumesane